Jalukmu iki ya monggo sirah kula mah ming gatel. Kacarita dore wis manten Petruk kanthong bolong den Pulasara dening Raden Setyaki nanging datan den raosaken. Padha saknalika Bramarkata duka yayah sinipi Raden Setyaki. Dupingasta gada kasatriyan Garbaruci gada wesi kuning. Duk wis manten Petruk kanthong bolong datan pirsa yen to Raden Setyaki ya sang tambak yudha ya Bima Kunting wis ngasta gada kasatriyan Garbaruci gada wesi kuning. Padha saknalika Petruk kanthong bolong dupi uninga Raden Setyaki ngasta gada wesi kuning. Petruk kanthong bolong belajar kabeh anteng. Monggo mang tamake monggo Petruk nun pun monggo nggon githok gundul kucir bokong manut nek wani nggen petel mak ciling-ciling rasah sumbar-sumbar monggo ning janji ranggo gamang gelut iki tangan kosong monggo eo la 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 ya mas sembrono sak solahe lerek lor kadang rasano aduh weh lah wayo Nggawa bodo wesi kuning ngastora ngomong-ngomong aduh kanggo nuthuk dienggo nuthuk wong dadi bajul nek aku rak dadi brencel iso dadi widya aku nek dituthuk wae. Wah jan is Ndara Antasena ngapusi Petruk nek ana apa aku ning burimu endi pancen Ndara Antasena wis kaya Galdine ya wis rada dicepetke Mas Pungkring iki pokoke. Lah nggo ngumani karo bapakku ya. Ndara Antasena nyanyuk ngakune piket terus nggawa rangsel ngentuyut isine keprak, isine nut, wing jak-jak ngakune dinas mulai sore. Ndara Antasena iki prajurit banyu, seneng dalang, seneng krawitan. Gaya Ndara Antasena rada payu saiki rada payu. Wis ana karep kaya ngene ora dok nyom lemut. Oh Ndara Antasena pancen Ndara Antasena kecu Ndara Antasena ket pun bagus kowe muni piye Petruk mboten Ndara Antasena kula kangen iki lho dilene iki kaken jan kula kangen kalih kagungane ses barang kula kowe ngene-neke Antasena ora tanggung jawab mboten ming guyon kula niku ora diantemi Ndara Sencaki during-uring sinuwun Kresna lah ngopo kula dikengken bapak ken sowan sinuwun Punta badhe mboyong sinuwun Punta lan keng pepunden Pandhawa ning waduh sinuwun Kresna malah ngamuk-ngamuk duka terus Ndara Sencaki ngantemi kula rasah wedi aku tak takon bapakmu ana bedane karo riyen nggih ngajeng bangun kayangan iki beda nek riyen kuwi menurut senengane nganggo sarung krumbal-krumbel dusuwel munggah pesuwel biyen yo tek indike sarung munggah-munggah karo muni sore ya ora apa-apa kutut manggung njaluk ngombe hop yuk karo meneh ing Yogyakarta Mas wis kondang gudheke ngono ning sakniki bareng duwe niat mbangun kayangan umi mlebu sentrong metu sentrong mlebu sentrong kuwi bapakmu pancen sediane luhur bakal mbangun kayangan
Lah nggih, bedane apa? Riyen sakniki kathah sing do teko bocah panas damu, bapak mari. Diumi-umi kayak banyu putih, mari. Wingi bapak nang jero sentrong, kesuwen nang jero sentrong ana bocah selak panas mendelik-mendelik, bapak ora metu-metu pasrahke ki Lurah Petro, ki Lurah Semar pundi ten jero. Aduh niki mang damu, wah tak damu tenan. Mari mati man. Dileweran nggih. Wah jan wis saiki rasa kuwatir aku tak manjing tak melu nang nggonmu ajeng manggen kula yo ning liwet dhewe melu nang nggonmu iki manggon ning ragamu ning jiwamu oh mboten oh tak kira nek yo melu teng omah kula ah ming iso bubur Den rasa iki petukno Paman Sencaki petukno Kakang Gatotkaca, Kakang Petrono aku tak manggon ning nggonmu. Nek manggon kula terus kuwi iso mabur, iso ambles bumi, iso nglangi. Oh nggih, cobi kula tak nganu. To, monggo mang manjing ngene kula. Kowe ngampet ambekan. Kula saged mabur, iso. Nggih. Ya, tah janis ngampet ambekan lah. Wis meneng merem. Mun Gus. Wis to mun wis mun jan jan cepet to Gus Mas jan ngeden nggih mah jebol deline iki ora banter-banter klepe rusak nggih mun Gus Yung udel ati lho aduh Gus medal Gus aduh napa Petro wudel kula kok ndreng iki lho niki kenging bokong geger niku kenging sikil sampeyan niku sing teratur kewalik sampean niku oh iya aduh batal nguyuh jan cepet to Gus kula nderang nggo serep sarung iya cepet kok gek Pak Rus gek mayang wah jan pun kowe mabur nggih wah jan wis mabur wah iso weruh congot si leader do sing jaga kayak Pak Prawoto tinggal nonton wayang wah dan unit macet kacang dan unit ya Bapak Letnan Rosmiadi wes Rema Marinir Surat Mianto gandeng sinden wah Serma Marinir Supama Batalion 848 Siliman mualaf wah do nyanyi-nyanyi karo Pak Dukuh Tri Sindutan orang ngajak gebes oh ya sok sing penting undang mayang weh ngetan Sentolo weh 403 sok wayangan tanggal 31 dalange gebes karo Dali Jangkring kae sok tapi weh Pasar Kembang wah sama ngene Pak Usman Udin wah aku tak mabur nang Sermo anjlok renang wah renang nang Waduk Sermo wah ambles saiki wah nang banyu ndak lendutan nang daratan sik mabur cuwok wah ambles bumi gejal wah mayite ting telalang wah kok teles iki wah dhuwur nggo lungguh sinden iki wah munggah wae ndak kesuwen waduh yung sirahku kena septic tank WC wis rasa kesuwen Petruk Petukno Paman Sencaki nggih Gus terus ke Gus Ndara Sencaki maju mriki monggo kowe isih wani mau mlayu-mlayu monggo mang tamake milih ngen pinggir ngen wingking pinggir monggo mang tamake sirah monggo Cinarita Kocapuk Duk rikala semanten Raden Setyaki dupi jroning penggalih kagiat Guru Kawekasan ngungun jroning penggalih Petruk kantong bolong sajak kumawani nadai dayane Godawa sing kuning
mangkono Gada Wesi Kuning sigra katamaken ing ganggane Petruk Kanthong Bolong. Padha saknalika datan tumama ing ganggane Kanthong Bolong Petruk amargi ing mriku sampun kapanjenengan Satya Ngrandu Gumbala Raden Antasena. Sigra katamaken Gada Wesi Kuning ing pandulu Raden Setyaki. Gada Wesi Kuning sajuga manjing ing raganira Kanthong Bolong Petruk nanging kasunyatanira Gada Wesi Kuning wangsul mring kurungan pagedhongan kasatriyan Garbaruci. Padha saknalika Raden Setyaki kagiat guru kaweksan gendring mlajar kapiyanteng. Rasakno Petruk, monggo pun nggih. Pamito Bobo Ngakoso Ibu Pertiwi sak kersane monggo monggo ya rasakno yo go monggo iya monggo ya iya monggo iya monggo sungut Gatot Kaca Jaya Wilangin yen aprangan ing gegana mancak pundak nguntir jonggo Kang Jonggo tigas pancing das pating kalinding Petruk nun ndara Gatot Kaca CS ku iki kowe adol kendung paman Setyaki tok wirang-wirangke Kang Mas Antarja tok wirang-wirangke kuwi ditamani Gada Ratu Mama mboten godole ndeleke sleder nang pinggir karen geblundung kok yo marani Petruk kowe disungut ora dirasake kula nganggo kaos dobel ora krasa kula kowe jari iso nyungut kowe jari mboten ane kecocok ngene iki niki tali rambut niki jus ngene kok yo kelaran mlayu kowe bareng mati karo aku ampun mati riyen ampun ngeten niku to Gus sampean niku kula niku nek kepethuk Ndara Setyaki alias Ndara Sencaki kepethuk Ndara Antareja kalih kepethuk pinanggih kalian Ndara Gatot Kaca beda nek kula timbang-timbang abot Ndara Gatot Kaca Ndara Setyaki rasa dadi ratu, Ndara Antareja rasa dadi ratu menganggon lakon Gatot Kaca ratu niku ora tenan. Nek Paduka sampean jeng ngandika dadi ratu ning Pringgondani. Dadi guru putra, daku putra dewa. Nika luput nika. Ndara Sencaki sinuwun Kresna terus Ndara Antareja kok melu-melu. Tetuka Paduka menika. Kaca negara wis mastani. Dados nek jenengan badhe mateni kula monggo. Wong bapak niku bener Ndara Antareja pun rembugan le kula. Begin nek ngeten niku malah terus aladine le diaku guru putra. Sampeyan menika Satria Pinunjul benten kalih
ndoro-ndoro liyane dadi ratu. Aduh, Petruk aku kleru Petruk. Sampun lenggah. Mboten napa-napa Gus, aku luput njaluk ngapura Petruk. Mboten napa. Metenteng satria kok kaya ngono. Metenteng. Iya Petruk. Wah, yen kaya ngono kowe mulya ndisiki laku nang Karang Kadempel, mengko Karang Kadempel sing njaga mengko Gatotkaca Kakang terus yo karo Dimas Antasena kabeh para putra Pandhawa. Siwa Semar tak biyantu. Lah mangke Ndara Antarja, Ndara Sancakilan nganu putra-putra Pandhawa cukup aku Petruk mengko sing bakal mandhegani. Matur nuwun. Yen mekaten wis yen kaya mangkono Petruk di sono lumaku. Mengko tak awat-awatin ana ing Karang Kadempel. Inggih matur nuwun Gus, yen mengeten. Petruk aku melu kowe Petruk. Ki lurah Petruk aku melu kowe Petruk. Petruk aku melu kowe ki lurah Petruk. Sinten Gus niku nggih Gus? Kuwi pusaka Ngendropasta ngarep kuwi Jamus Kalimasada. Tumbak Kara Welang karo Payung Tunggulaga. Oh, aduh iso ngendika ya karek yen menungsa. Petruk ayo enggal ana Karang Kadempel disengkuyung bapakmu. Ayo Petruk aku melu kowe Petruk. Aku melu kowe Petruk. Ha sing wingking nika senjata cakra kagungane Siwa Kresna. Nika rombongan sanes nika. Ora Petruk ning telu kuwi sing karepe bapakmu karo Wa Semar. Lah kok melu-melu? Aku pengen melu wejangane Semar Petruk. Ning nggawa beras dhewe, mbayar dhewe, ora sembrono, ora tekek amplop kowe. Iya Petruk, aku melu ki lurah Petruk. Wah sing tok eloni ngamuk-amuk karo duka karo aku kok. Aku melu Petruk. Ya sakarmu ngono usul dhewe sing telu iki sing baku. Iya Petruk aja galak-galak men kowe payu laris Petruk. Ya. Melu kowe senjata cakra. Petruk. Aku melu Petruk. Nggih, nek nderek matur nuwun. Ndek niku lah Ndara Pandhawa wis jengkar Petruk. Nggih, kula tak mlaku alon-alon. Gandul landi aku Petruk muga ngerti-ngerti temoko ing Karang Kadempel. Pripun Gus ditibake mboten nggih? Ora, kowe nganggo sarung. Ngangge tibake ya terjun payung nganggo sarung. Sarung kula pun mempel suwek mangke pripun? Ora apa-apa. Oh, matur nuwun kok gandul ten landiane. Ayo jumbujuk ana ing Karang Kadempel. Ayo Petruk. Nggih, aku tak gandul ten landiane sampeyan aja ditibake nggih. Iya Petruk, wis Petruk budal sik. Nggih Gus, nyuwun pangestu Gus.
wis budal tujug-ujug wonten ingkang kadempel para inggih senjata pusaka Ngendraprasta tangih paripurna yen ampun kacandra sekabeh kinarya sambeting carita nenggih wonten ing Paseban Jawi negari Ngamarta dupi Prabu Sri Bathara duka yayasinipi iya Semar Jawa girang-girang gemuyu adi-adiku Pandhawa padha mbok jurung tungkul kowe pasang guna Desna guna Suci guna Piranti pusaka Ngendraprasta uga jumujug ana ing karang kadempel iya tak aturke marang Sang Hyang Pikulun Bathari Durga dadi atur rasakno Semar aja kowe girang-girang gemuyu dadi atur ana ing ngarsane Sang Hyang Pikulun Bathari Durga ingkang kinarya sambeting carita nenggih kagambaraken wonten ing pasetran Gandamayit nenggih Sang Pandya Bathari Durga inggih ratunira jin setan priprayangan engklek-engklek Banaspati pasetran Gandamayit ya simbat ugi dandang mangore ya iku kedatuning para jin setan priprayangan Jerangkong Griyong Warudaya kleng-kleng ilulu Banaspati ingkang den pandhekake Sang Hyang Bathari Durga dewaning kamurkan sapa tambuh sapa weruh Sang Hyang Bathari Durga sayektos Bathari ingkang apaes raseksi nadyanto iku sepating wanodya nanging sekti mandraguna jaing palugon yen kacandra gumlaring kahyangan dawat kliwat-kliwat wingit kepati datan sedingah titah kumawani ngambah ing mriku yen rina katon anggennya asepi yen wengi katon anggennya anglangut kajaba hamung swaranira kutu-kutu walangatoga rikala semanten lenggah dampar sela gilang kaadhep dening ingkang putra patih pasetan Gandamayit Detya Jaramaya miwah ingkang putra angkat Sadra ingkang den gunggungaken dening Bathari Durga putra angkatira Prabu Wiranggadewa Nalendra parang kencana ya parang gumita mangkono ceta wrenggane ingkang dereng kawijinesan gupuh duk rika semanten nampi sawanira ingkang wayah nata Durawati Prabu Sri Bathara Kresna sigra kaacarane gupuh anggenya hangacarane Sri Bathara Kresna
rarayungan lung malangkum tumelung rumambating liyan semukang mawuraras patik lodro diwaku Jaramaya wonten dawuh Kanjeng Ibu Betari Ibu Pikulun larma sawetara Jaya Ramaya ingesta dawuh semono uga putraku nggir Wirangga Dewa prayogana sowanmu ngesta jagat patik raja Drobandang ngesta dawuh Kanjeng Ibu nuwun kados sampun boten kirang prayogi nuwun iya ora bakal nyilik ing pandulu iki putuku Ndrawati Kresna sing sowan ana ngarsa ulun tanpa ulun timbali paran kang wigati Kresna nuwun inggih pun dalem sewu ngaturaken Raja Duta Penglawung iku ulun Raja Duta Penglawung aparan kang wigati Raja Ratu Penglawung Pati Duta Utusan apa ana Rajapati Ndrawati mboten sadèrèngipun wonten ngangkat kula ngaturaken sumpang bekti pikulun ya tak tampa pang ditampani saged anggen kula mundi pikulun inggih keparenga kula badhe nyuwun iguh prikel awit Kakang Semar Badranaya titah ingkang cumandha wonten Ngacapada badhe lanyu-lanyu ambangun kahyangan pramila saking kula nyuwun iguh prikel supados saged jugar gagal anggenipun badhe mbangun kahyangan Semar bakal mbangun kahyangan Kakang Semar inggih pikulun kula badhe nyuwun iguh pratikelipun ana dewa yen nuntuna wong ngaprang ana dewa yen wong ngaprang kasangsayan ngeling ana tripawana wis ulun dhewe sing bakal murba Kakang Semar yen kaya mangkono ya putu Prabu Kresna mudhuna nang Arcapada Semar dicekel disuwunke pangadhenan nang ngarsane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru meduna nang Arcapada ulun sing bakal sabiyantu marang kowe nggir putuku Kresna ulun bakal tedhak nang Arcapada iki samangko inggih yen mekaten kula nyuwun pamit atur ngagungi panuwun awit saking ego pertekelipun pikulun Sang Hyang Bathara ya Jawa bocah cilik meduna nang Arcapada dicekel Semar Badranaya ngesteken dawuh pikulun Jaramaya nyadong dawuh lan putraku angkat yen Wirangga Dewa nyadong dawuh Ibu Betari meduna nang Arcapada Kakang Semar dicekel Wirangga Dewa yen ana satriya Pandhawa utawa putra-putra Pandhawa sing guguk waton dadi panganmu yen iso dibondo gawa mrene tak lebokke ana ing Kawah Candra Dimuka kelakon tak shotke ana ing Kawah Candra Dimuka ngestana dawuh Kanjeng Ibu ngestana dawuh klajeng bidal benjang ora katen colok lintang sambung obor budal dene aja kaya bayi pikir budal dina iki Jaramaya lan Wirangga Dewa ngestana dawuh Ibu ngestana dawuh Ibu injih
tresna sinaring manglung mangruk mining cakranira kumitiraning asta pindha landheping Trisula ngelingono yen Tiwikrama telung gunung pitung gunung yo Semar aja kowe girang-girang gumuyu kowe klakon tak rangkit tak sune pengadilan ngarsane Sang Hyang Pikulun Bathari Durga lan engko bakal diaturake ana ngarsane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru kowe aja girang-girang gumuyu nanging yen aku sih sloga kang kaya mangkene wujud kaya men Semar ora bakal wedi aku bakal salin sloga jinarita Kacapu Prabu Sri Bathara Sigra salin sloga padha saknanika jelog dados raksasa agengira sak gunung anakan selawun-lawun kadya sak prapat jagat agengira Karangabang nagih pati ludira kang manyembur-nyembur gagak rimangmu nyobangun ana padang tuturina ana peteng dudu wengi nanging iku padang petenge ngantaka yo Semar ayo manuta tak tingkes tak aturaken Sang Hyang Pikulun Bathari Durga nang ngarsane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru rasah kagian pola Semar yen kowe mreguguk ngotha waton lakon tak tadah kala mangsa tak gegulung gepeng tadah kala mangsa mancala gondang malah kepara tak tadah kala mangsa sak pomamu Semar wah
sorot lintang kumedhak titik sonyo madya latri lumrang kandaning pos pita karnaning putyanira sang Dwijawara mrengeng kumaraning matu bronto manungsa sarining bocah bajang kireng angin klopo cawang ing ngarep salukune wong kita jasanya jedul kambek rengeng-rengeng witing klopo aku jogetan Mas Gareng ya ketok le rada bungah atine ya rek ayo ya najan atiku ki tak proloro tak protelu sing siji tak glethekke ning Depok kanggo gawe suka parisuka anggon budaya sing angka loro ya sing separo ning rumah sakit ya muga-muga seco ponakanmu ki iso linairake dadi bocah sing apik ya lanang wedok aku manut ning cetha aja ganti tiru kelakuanku kaya Joko ngono kuwi kok anak ki dikudang sesuk duwe turun sing kaya bapakne ngono kuwi nunggak semi kok mau aja kaya turunku nah ya ngerti dhewe wong aku ki senajan dadi wong tua anak-anak aku ngrumangsani nek wong tuaku ki ya ora patek apik dadi monggo Mbah Dir Mindil ki njen ndongake mbok sok putuku aja kaya aku ngono kaya dilalah kaya aku ki wis kaya bapak sing ketok pucet bagok
Mikir apa to, Gong? Ah, pahit. Kok iso pahit? Sing tak pikir ki ora ning omah ta ning panen aku tulung takono karo Gebes. Wingi iki asline rembugan ki liwayangan apa sewengi apa sedina sewengi. Ayo sewengi iki wae wong panjen pambudute Kang Mas Marjo sak keluarga ki nek iso ki ya rampung sewengi iki. Apa umpama gara-gara kok jam 3. Nah jam 3 ki wangune gek jam kelon malah kon gara-gara. Nah ya karang nuruti karo sedulur keh ata kek monggo. Jeneng adimu Gebes ki gek seneng-senenge ayo ora apa-apa semangate tenan. Ning seni ya semangat, ning nyambut gawe dadi tentara ya semangat. Dadi senajan to jiwa seni ning dibumboni jiwa tentara. Dadi mayang ya kaya tentara. Oh. Oh, kaya gejlungup ning pro. Gejlungup nang ngono kuwi. Wah, janes. Jam 3 ki kudune seboe. Gek metu. Mung kadate ya iki aku wis metu pindho. Wah. Kok gek sepisan kok yah-yahe ini alah wis. Ngetoke yahe iki genawis dundunan sekotrek iki, Pak. Aja kok ngono kuwi ora. Ngoto, ayo iki kok sak orane sebot jam 5. Mlebu galong jam 7. Ayo. Jam 9 golekan Kang Marjo wis dines. karo Bu Marjo aku rembugan kepiye Bu iki. Nasibku aku ngono. Nek diwangsuli wis dicukupi Gebes. Ora iso aku ngono. Kudu dirampunge wong loro Bu iki. Mumpung bapake tindak ayo ngono. Aja kok ngono kuwi kok ngarang ya wis. Ora apa-apa sing pokok mengko rampung lakone ada cukup apa kang disedia karo Bapak Marjo, Ibu Marjo sak keluarga. Oh iya. Apa iki? Lah kowe nulis ora? Malah lali ra takon aku. Karena aku mau sowan rene sing tak takoke wis sajene wis komplit Bu. Nah. Tulung mangke niku ampun dicedhake kere-kere. Mergo niku tenan niku srana nggih manekung kalih Gusti. Wah, kudu wutuh muga sesuk ajeng go bali aku ngono. Seorang ngene Kang. Isine Mas Marjo sak keluarga, ibu sak keluarga to. Gandeng tatkala semana diganjar putra sing angka 3. Anakku lanang Iqbal. Oh. Dilalah bocah sing durung sepira yuswane diparingi ganjaran sesapit. Oh, arang ngono. Mergo panjen jaman rikala semana putrane sing asma apa nama Iqbal kuwi pinaringan ganjaran loro. Tuwing rasa dharma wong tuwa tumrap anak. Tenang. Laraning loro wong tuwane dilarake anak. Mula nang kono ya dharma ya rasa katresnan nang kono kuwi jumbing rasa antane katresnan wong tuwa lan anak. Anak loro wong tuwa melu dilarake ning kosok balene kadang kala nek wong tuwa loro anak sok lali. Nang ngono kuwi. Ya ora Mas ayo. Karang katresnan ning anak lan bocah ki kaya dene jempol sikil karo mripat. Jempol sikil ki anak mripat ki wong tuwa, ta? Nek jempol sikil ki kesandung mripat mbrebes. Ning kosok balene nek mata kecol jempol sikil ora ngrasake, kaya ngono kuwi, Mas. Nganti tiba prasapane, walah no anakku apa le anakku Iqbal. Gek mari
Sesuk yen tok pancen ana wektu sing wirunggan ana kanugraning Gusti, sesuk kowe nek tak gaweke mong-mong tak supitke esuk tak tanggapke Petruk. Nah, kaleksanan bengi iki. Oh, anak ngono. Ya sampai dhewe nang kene ya sepisan sowan silaturahmi gelar budaya sing angka 2 sabiyantu karo sediane Kang Mas Marjo sak keluarga. Muga-muga punagi sing tatkala semono wis dingendikake wis kaweca isa luar ing kalunggan iki. Oh iya sineksen Piyayi Magersari ana ndipok kene lan kabeh para pamriksa sing isih kepareng nderek tirangkatan ana papan. Oh iya ya aku sabiyan. Aku ya sabiyan to aku. Sindenku ya takon merem. Dadi kok kene ana wong ngantuk, aja kok nek kene kuwi iki wong keset nyambut gawe mergo kuwi sabiyantu karo Mas Marjo. Omong-omongan karo sing ra ketok. Oh. Nah, ngono. Nembang joget sing apik iki. Hah? Kadangmu sepuh. Sapa? Yu Titik isi lenggah. Nah, ra ngono as. Angger wong siji iki isih urip ya wis rada ayem. Semelangku nek ndodok suwi iki yo nututi paidi rak cilaka. Ora. Kuwi klebu wanita sing ora kena kanggo cepo tulodo. Ngapa? Ora sebaya makti sebaya mukti karo wong lanang. Sebabe sing lanang mati kok ora melu mati. Ya Joko ngono kuwi kok ora diaturi. Ya. Gepe aja lunga dhisik lho, ora ono. Duitku digawa ae. Ora. Awak cangger lunga tak bedil aja. Wong ae iki tentara marinir ya bedil-bedil ora. Tak bedil bajing kok. Oh, anak ngono. Wis tau tak keker ki mah kena sing wedok. Wedok ki mah glubuk ngono tak todhong kok bul sing wedok nang WC. Aku Mas ngono. Ora sida tak keker mah tak tututi sisan. Oh, kaya mengkono jebul. Aja sok kaya ngono kuwi ora. Sugeng enjang Yu Titik. Wah. Nggih, sugeng enjang. Oh, alah. Sinaosa sampun kepara randhan kula tasih sowan. Nggih, tasih mituhu dawuhipun Raka Mas Marjo sakrimbi. Ya. Nderek mangayu bagya, nderek tirakatan silaturahmi. Amin. Dipujekke ya Mas Marjo sak keluarga, muga-muga putrane sing wis diparingi laya slamet sak teruse. Nggih. Ya, sesuk men dundang rene meneh. Amin ya rabbal alamin. Kon ngomong-ngomongi jaran. Oh, nggih jaran to? Kang ngingu jarane. Oh, nggih. Mas Marjo ka mbakno cilik kok ngono ning napa nih? rasane rasa jaran. Kekuatan. Oh, mlayune bantre ra jamak-jamak. Mulane Bu Marjo nganti wah jeleding nututi. Heeh. Injil. Kae marinir sing wis gedhe lelabane tumrap nusa lan bangsa, wis tau dadi pasukan PBB. Oh, nggih. Beda karo bojomu ompong biyen. Nggih. Tau melu PBB nek partai bulan bintang apa kae. Ane kula tetep milih bojo kula. Arep pemilih ki rak sing nyoblos mung kowe dhewe. Pak Marjo rak nyun sewu untune Bapak. Nek bojo kula Suwardi pas paidi rak untune ompong, nek nyokot ora lara. Ora lara. Apik kae mak. Jan padha karo tek. Kae nganu kok mbok disili untumu kae nek pentas. Wah nika kula mah kula kan nganggo untu ando mboten gelem e. Nek nggih kula nderek napa bojo kula mboten enten kula ya melu susah nyambut gawe ten mriko-mriki dhewe. Ngoten. Ya, saiki jumeneng. Alah, terus ngadeg ya keten iki. Weh, esuk ki ngadege masaya kenceng ya goblok ora. Tenan. Mumpung resik ra ana wong ngene iki ra mah. Heeh. Jenengan iki kok ya dangu mboten pinanggih lho karo jenengan. Angel iki golek-golekane. Kula dhewe golek ya urip kula dhewe wae nang ndi ten
mboten ketok. Mulane kuwi kok. Piye asam urat apa piye? Boten kok ya. Biyen tak dadekke kowal Ratayana kowe malah. Dadekke napa? Polwan. Kowal. Kowan apa? Komando wanita angkatan laut. Oh, ngono. Ane dedekke sak menten iki napa? Wis pas. Sip nggih. Sip kari nggo bedil. Bedile sinten, Gen? Ayo sak-sae wis sesuk nyilih Ndek Mas Marjo. Oh, nggih. Tak tembungke karo Bu Marjo. Nggih, anu sekedap mawon. Tenan mau Mas Marjo. Nggih. SMS karo aku. Nggih, dos pundi ngenika? Tenan Wah Titik. Ngalem-alem kula to? Sip. Tenan lho sinten to? Tenan. Oh, pripun? Wis pasrah karo aku wis pokoke aku karo Titik tenan wis mantep tenan. Nggih. Mas terus mongso budua Bu Marjo ngono. Oh, nggih. Tenan ya. Ketoke mau iso nembang barang Sinten? Bu Marjo. Mboten kersa tak aturi nembang mboten kersa Nah, engko mbok menone ya niki sok kersa adate. Karang Pak Marjo kene. Pun sare. Oh, ya wis ora apa-apa. Oh, nggih. Nek Pak Marjo ora urung sare to. Dereng tasih lenggah. Oh, ya wis. Nggih. Adate ya niki cok nyusul e. Kok kaya perpirsa jenengan menika. Saiki nembang mumpung ana Arjunipna rondo kempling. Rondo kempling. Akale sinten? Karo Gebes. Nah wong dadi bas kok yo wis pokoke yo nembang yo mayang tekan sesuk balekke silian-silian kuwi